Karso cangkeme nek gak gagap ora betah to jane iki. Padahal gantok banyak. Enek apa to, Mbah? Jane wis sampe mateni aku apa piye? Arep mateni piye to? Lah jare aku mbok kon godhog banyu. Matamu wis takon godhog banyu nang gawe kopi kene. Malah mbok gruduk nang kaca benggala, jane diutek ora. Benyeh ora iki. Beh, lah sampean ora gelem ngomong to, Mbah, Mbah. Ternyata tak becak tanganmu engko. Nyapone to, Mbah? Rumah sama aku tukang jalan yer mbok kan dasar kembangi. Lah jare mau pengen ngopi. Godhognya banyu nekol. Yo Mbah kok gedung aku. Tol. Gantol. Tol. Nyapa to, Krim? Irungku gawatel to. Tulung kukurna, Dang. Matamu jane ra nyawang lho, Krim. Tanganku ki yo dibondo. Oh iya ya. Lah iya. Ngene iki yo guru-guru raimu kuwi lho, Tol. Aku sing ra ro apa-apa melu kenek. Lah nyapa kowe kok nyalahne aku iki? Lemang cara aku ra mbok kongkon apa yo mungkin arep kaya ngene. Wes to, Krim, rasa digetuni. Awake dhewe ki ibarat nasi sudah menjadi kacang ijo. Loh. Kok kacang ijo piye to, Tol? Lah ngono ke jenenge apa to, Krim? Bubur, Bos. Lah iya bubur kacang ijo. Loh, Tol. Pakno kok nggawa tiba karo kuas ki arep digawa apa nek?